Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in, amma ba'du. Kajian tafsir Al-Quran menggunakan kitab Tafsirul Jalalain. Kita lanjutkan. Sekarang kita akan sampai pada ayat wa aqimus shalah. Itu ayat keberapa dari suratul Baqarah? 43 dari suratul Baqarah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa aqimus sholata wa atuz zakata wa ruk'u ma'ar raki'in. Wa aqimu lan padha mendirikan sira kabeh as-sholata ing salat. Kanggo iqamah iku maksude yo ora trimo ngerjakne sekali nggo ora sok ngerjakno iqamah iku ngetekno iku yo. Maksudnya ngerjakno sholat secara rutin, kecuali kanggo wong sing lagi menstruasi, lagi nifas, utawa udzur krana penyakit edan dan sebagainya. Wa aqimu lan padha mendirikan sira kabeh as-sholata ing salat wa atu lan padha bayar awea sira kabeh az-zakata ing zakat. Waruka'u lan padha ruku'a, maksudnya ya sholata, karena ruku' itu sebagian dari sholat. Ini sing jenenge majas nih, jadi zikrul juz'i wa iradatul kulli, nyebut sebagian maksudnya keseluruhan. Waruka'u mongko lan padha ruku'a padha sholata sira kabeh. Salat ma'ar raki'in sertane kanca-kanca sing padha salat. Kon salat berjamaah anjuran nih. Sallu padha salata sapa sira kabeh ma'al musallin sertane wong sing padha salat Muhammadin ya Nabi Muhammad wa ashabinan sahabat-sahabate Muhammad. Wa nazala istamurun fi ulamaihim. Dalam ulama-ulamae ahlul kitab nih. Ahlul kitab niku kadang-kadang ki ana sing bismillahirrahmanirrahim. Khususnya wong Yahudi ahlul kitab sing saka Yahudi. Iku memang berpikir apa kepentingan, interest. Mereka itu sing gembar-gembarno ning Madinah iku sadurunge Nabi temurun rawuh iku. Bahwa akan ada nabi akhir zaman iku ulama Yahudi sing akeh sing gembar-gembar. Bareng temurun didelaki lho kok saka Bani Ismail. Ora saka Bani Yakub. Wah. Ora padha iki. Engko ora kelompok Bani Yakub ora tersingkir. Paling tidak menjadi nomor 2 tok, ora iso nomor 1. Ora Bani Ismail sing nomor 1. Kepentingan kuwi tolak tuh. Mula sebenarnya seperti ini. Wa nazala temurun fi ulamaihim dalam ulamae sebagian ulamae Yahudi. Wa kan ulan ana sapa ulama'uhum iku yaqulun padha ngucap sapa ulamaihim. Ya aqribai maring kerabat-kerabate ulamaihim al-muslimin sing wis padha mlebu Islam. Nak kerabate ana sing padha mlebu Islam, apik nasihate. Usbutu padha netepono sapa sira kabeh ala dini Muhammad ing atas agama Muhammad.
fa innahu krana saat dinu Muhammad hakun hak. Kamu nak wis kadung mlebu Islam ya wis tetep ning kono. Ning nak ana apa-apa informasi aku diberitahu. Mulai temurun ayat iki, mereka sendiri gak gelem mlebu Islam. Karena mereka tahu sing dulu sing kadung mlebu Islam wis ben kono wis. Kon dijadikan mata-mata kaya-kaya. Atamuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatslunal kitab. Atamuruna apa ta padha perintah sira kabeh. Annasa ing menungso bil birri kelawan kebagusan. Ya kuwi bil iman iklan iman bi Muhammadin iklan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamu tetap terus nikono padha karo perintah apa ta kuwi? Tapi watan sauna lan padha melupakan sapa sira kabeh amfusakum ing diri kalian. Lah aku ki wis dadi tokoh ulama ning Yahudi, pendeta. Dan aku mlebu Islam lah ya dadi bawahan. Aku ora dadi apa-apa ngono. Tatrukuna padha ninggalke sapa sira kabeh ing ampusakum. Wala tak muruna maka ora padha perintah sapa sira ing ampusakum bi lawan iman. Awakmu dhewe ra mbok urusi mlebu Islam kok malah ngkon-ngkon wong liya kon tetep ning Islam kerabat-kerabatmu. Wa antum halite kalian justru kalian itu yang paling ngerti tentang kebenaran Nabi Muhammad itu. Karena di Taurat sudah dijelaskan salah satu ayat Taurat yang tidak sempat diganti oleh mereka itu yang berisi bahwa di akhir zaman nanti akan ada sinar yang keluar dari daerah apa jenenge mereka disebut dalam Taurat itu sinar dari gunung Paran, tulisannya Paran. Lah iku nak dicocokno karo nenggone kelahiran Nabi dan keberadaan beliau dapat wahyu. Paran itu kan mungkin ambil dari bahasa Arab Faroin. Faroin itu dua orang yang dilarikan atau melarikan diri. Yaitu siapa? Ibu Hajar dan Nabi Ismail. Gunung itu disebut Gunung Faroin. Baru setelah Islam datang, gunung itu disebut Jabalun Nur. Gunung yang ada cahaya. Lah di Jabalun Nur itu ada gua namanya Hira. Di gua Hira itulah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam pertama kali menerima wahyu. Jadi pas karo sing diceritake ning ngene Taurat. Jabal Faroin itu yo Jabalun Nur kuwi. Ya. Kamu tahu persis itu. Karena itu ada di Taurat. Kan kitab Taurat itu bagi orang-orang Yahudi tidak seperti orang Islam. Setiap orang punya kitab Al-Quran bebas. Malah ngaji tafsir Jalalain yo bebas apa wae. Dikongkon ngaji tafsir gitu. Nak nek ono wong sing ngaji tafsir Taurat segala macam itu kitab Taurat itu enggak boleh, itu hanya untuk khusus tokoh-tokoh mereka. Yang diajarkan biasanya hanya Talmud. Talmud itu murni tafsiran Taurat, tapi Taurat enggak dikatutke. Jadi apa kata orang Yahudi, pendeta-pendetane. Lah ning Talmud kuwi wis ketutup kabeh tentang munculnya Nabi, barang silang kabeh ning Talmud. Jadi dia ngerti persisnya akan munculnya Nabi di akhir zaman itu ya pendeta-pendetane sing ngaji langsung kitab Taurat.
akan muncul nanti dari gunung Paron, yaitu maksudnya Paroin tadi, gunung di Mekah Jabalun Nur itu, yang katanya sinarnya itu akan tersebar di dunia ini, sinarnya itu. Ya pas Islam yang menyebar ke seluruh dunia ini. Makanya padahal itu akeh ayat-ayat sing liyane sing luwih cetha sing wis diumpetke Yahudi. Dadah ijaroh sing keprojol siji ngono lho. Ora sempat diumpetke. Cetha kuwi. Akan muncul sinar di akhir zaman di Gunung Paran. Paran itu maksudnya Paroin. Lah Paroin itu yang sekarang disebut dengan Jabalun Nur. Kemudian ada gua Hira itu. Ai Taurat tegese wis maca ing Taurat wa fiha lan iku ing dalem At-Taurat al-wa'idu utawi ana ancaman alam khalafatil qauli ing atase bedane ucapan al-amala ing amale. Kamu baca Taurat tapi tidak kamu amalkan tentang munculnya nabi di akhir zaman. Afala ta'qilun, apa ta mongko ora padha angen-angen sira kabeh. Angen-angen su'afi'likum ai su'afi'likum tegese eleke tindakan kalian. Wa tarji'un mongko padha tobat sapa sira kabeh. Fa jumlatun nisyani mongko ta jumlahe lafal an-nisyan sing mustaq sing nisyan wa tan sauna ampusakum mau. Iku alal istibhamil ingkari ing atase sakjerone istibham sing bersifat ingkari. Kok iso-isone ini bahasa istibham ingkari itu seperti itu. Tak basa Jawane. Kok iso-isone justru kamu sing ngerti kok malah ora iman, malah bawamu sing ora ngaji Taurat langsung malah iman. Kok iso-isone dan malah kamu ngakon sing wis kadung mlebu Islam kontrol dirimu sendiri kamu lupakan. Gak gelem mlebu Islam. Gak gelem iman karo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasta'inu bis-sabri was-shalah. Wasta'inu lan padha njaluk pitulungan sapa sira kabeh. Ai utrubu tegese golek pitulungan sira kabeh al-maunata ing pitulungan. Ala umurikum ing atase perkara-perkara nira kabeh. Bisa beri kelawan sabar. Il habsi tegese mengekang linafsi maring hawa nafsu. Alama kon utawa linafsi maring diri. Alama ing atase barang takrohu kang ora seneng apa nafas. Kon menahan diri meskipun sesuatu terhadap sesuatu yang tidak disukai. Jadi sabar itu mengekang diri atas sesuatu yang tidak disukai, wis diterima sik. Ngoten nggih. Wasta'inu bis-sabri was-shalah lan salat. Jadi sak jenenge wong Islam kuwi enak ya. Ana sedih salat. Lah salat iku sing sunah iku werna loro ya. Nggih, salat hajat karo salat istikharah. Nak bingung, aku iki apa iki istikharah. Iki kok sing maju kok Kang Syarif karo Kang Bidin istikharah. Ora bingung. Ya. Lah kok umpamane sing wis mantep karo Kang Abidin misalnya ngono. Ben digampangke karo Gusti Allah piye? Ha salat hajat. Piye bendang digampangke dan Kang Abidin lah ngelamar ngono ira. Jadi ternyata wis komplit to dengan ajaran Islam ira. Gara istikharah karo salat hajat. Oh, karo Gusti Allah salat hajat. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalah lan salat afroda wis ngijenake ngono sapa Allah ing as-shalah bizikri kelawan disebut. Padahal kan ibadah kan pirang-pirang ora trimo salat, tapi salat kene disebut
kon njaluk pitulungan dalam menghadapi segala perkara itu dengan sabar dan sholat. Ta'ziman krana kanggo ngegungake li sya'niha maring derajate sholat. Wa fil hadits lan iku kesebut ing dalam hadis kana utawa dawuh kana sallallahu alaihi wasallam. Maknane kana mus ana sapa Nabi ku ida hazaba nalikane gawe repot hu ing Nabi apa amrun perkara. Ana perkara sing gawe repot ning Nabi. Badara moko cepet-cepet sapa Nabi. Ila sholati maring salat. Dan waktu ilalan didhawuhke apa al khitabu ta khitab pengendikan mau iku lil Yahudi kanggo wong-wong Yahudi lamma aqahum nalikane ngalang-alangi hum ing al Yahud anil iman sing al iman sing ngalang-alangi iman paring Nabi padha ana ning Taurat cetha ngoten apa asyarihu sifat rembo ning dhuwit engko aku ki asale ki dadi pendeta wong-wong dong kaya dhuwit ning aku wong-wong Yahudi lah aku mlebu Islam dadi mualaf anyaran ngono kuwi ya ning gone Islam dadi pupuk bawang aku ora ana setoran saka wong Yahudi itu rembo dadi ora sida mlebu Islam ya wong soalé kok Muhammad itu kok turunannya Ismail ora turunan Yakub. Wah, kacau ki. Wa hubbur riyasah lan seneng dadi pemimpin. Dari mau dekne kan medun, paling ndak paling dadi asisten. Ora dadi pemimpin utama. Tentu sing nomor satu mesti yang Bani Ismail ora Bani Yakub. Wa umiru mongko diperintah ngono sapa mereka al-Yahud mau bisa beri sabar wa huwa uta asabri ku asamu poso li annahu krana satune asam iku yaksiru iso mecah napa asam asyahwata ing syahwat wa shalah lan salat kon poso karo salat ben pikirane tenang li annaha krana satune as-shalah iku turisu nimbulake apa salat al-khusyuk ing khusyuk wa tamfiran iso ngilangi apa as-shalah al-kibara ing sombong wa inna lan satune as-shalah ayo salah iku kabiratun yukti ku abot saqilatun ku abot illa alal khasyiin iso istiqomah salat ngono kuwi abot kecuali ngatasi wong sing padha tunduk patuh tenan khusyuk asakin dengan podo tentrem ila taati maring taat dadi dalam ketaatan dia tentram matine wis ora mlayu alladzina ya wong akeh ya zunnunan podo meyakini zona bi mana yakin iki zona itu biasanya nyangka makna umum tapi terkadang zona digunakan untuk makna yakin iki contohnya iki alladzina ya wong akeh al khasyin ku sapa ya alladzina wa kaya zununan kepodo yakin sapa alladzi ana min satune alladzina iku mulaku rabbihim wong sing bakal nemoni pangerane alladzi bil ba'si kelawan hari kebangkitan wa annahu la satune alladzina ilahi maring rabbihim iku rajiun bakal bali fil akhirati ing dalam akhirah fayujazi mongko bakal bales guru sapa rabbihim him ing alladzin mau ya Bani Israil Bani Israil turunan Yakub nggih Nabiullah Yakub alaihissalam ulkuru padha ilinga sira kabeh nikmati ing nikmat ingsun alat nikmati allati ya nikmat an'amtu wis paring nikmat sapa ingsun alaikum ing atase kalian ya kon eling nikmati Gusti Allah bisyukri kawan mensyukuri alaiha ing atase nikmat bitaati syukure kanthi taat kawan taat ingsun
Wa anni lan satune ingsun ku faddaltu wis ngutamaake sapa ingsun kum ing kalian ai aba aku ing bapak-bapak kalian. Dulu Bani Israil iku tak utamake ngatasé bapak-bapakmu alal alamin krana kanggone tentune sing padha beriman ya ing ngatasé wong-wong kabeh wong-wong pada zaman mereka. Ayat ala apa sebenarnya alami zaman itu sih mau alami zamannya apa aku. Wattaku lan delalah para nabi ku sanga Bani Israil kebanyakan nggih. Wattaku lan padha wedya sira kabeh khaufu. Yauman ing sujining dina la tajzi ora iso. Bismillahirrahmanirrahim. Ora iso apa jenenge bales piye yang dalam yaum sapa nafsun seseorang nafsin sayang seseorang yang lain sya'an ing siji-siji huwa utawi yauman mau iku yaumul qiyamah. Ora sangkai balasan dalam arti ora kaya ning donya iku bebas ngono. Kepengin kei sapa-sapa besok gak iso. Wah, aku duwe apa jenenge duwe bawahan pirang-pirang. Nah, besok kan iso nulungi aku ning akhirat gak iso. Wala tuqbalu lan ora ditampa bitai hale nganggo tak mau tuqbalu wal ya ilan ya dalam riwayah ada wala yuqbalu minha sangking nafsin apa nafsun sing pertama ya tadzi nafsun apa syafaatun syafaat aila satu keserana iku laha kedue nafsun apa syafaatun syafaat patuk balu moko ditampa apa syafaat pamalana moko ora ana iku kedhe kita menisyafiin sange wong sing padha nulungi. Nah nika jare ana syafaat uzma jare ana syafaat uzma ning akhirat benjing. Niku yang dimaksud ayat ini maksudnya wong mukmin ora iso nyafaati wong kafir senajan bapake senajan anake. Tapi nak secara mukmin dengan mukmin engko ana ayate dhewe. Nggih kaya Nabi nyafaati umate iku ana ayate dhewe engko. Iki sing iki maksudnya adalah aja kamu ngandalke sedulurmu sing mlebu Islam. Engko ning akhirat paling-paling aku ditulungi karo sedulurku. Tidak bisa. Maksudnya niku teng mriki dikhususke nih. Tetapi ini lafale umum kok. Wala tuqbalu minha syafaatun. Ya ditaksis karo ayat lain nantinya gitu. Wala yukhadhu Bismillahirrahmanirrahim. Wala yukhadhu lan ora iso dijipuk minha saking nafsun apa adlun ai fidaun tegese tebusan. Ora iso ditebus karo dhuwit. Ora payu dhuwite. Wala hum lan ora ana utahe mereka mau wong-wong Yahudi khususnya sing dibicarake sadurunge iku yunsarun padha ditulungi ayum naun tegese dicegah min azab sapa al yahud min azabillah ora iso menghindar sang azab ya Allah. Nak kapan ora gelem iman isih tetep mokong. Padahal ayatnya jelas ning Taurat. Wal quru wa ilnajjainakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azab. Ay wal quru tegese dina sira kabeh ilnajjaina. Endem nalikane wis nyelametake sapa ingsun Allah kum ing kalian, maksudnya kalian di bapak-bapak kalian dulu. Nabi Musa sak rombongane dislametke dening Gusti Allah.
ai abaakum tegese bapak-bapakmu wal khitabu utai khitab bihi kelawan kum mau wa bima kalafal ba'dahu sause kum mau iku lil maujudin kanggo mau sing padha maujud di zamane nabiyina ing dalem zamane nabi kita bima kelawan sesuatu kon eling sesuatu an'am awis paring nikmat sapa Allah ala abaihi mengatasi babai mereka bapak-bapak mbah-mbah al maujudin tazkiran krana kanggo ngimutake lahum maring al maujudin sing maujud-maujud diimutake bi ni'matillahi ta'ala kan nikmate Allah taala. Dan dhisik ora diselametke Gusti Allah Bani Israil berantek. Kalian ndak ada ngono. Liyuk minu supaya padha beriman ngono sapa al maujudin. Wong Yahudi sing sekarang yang ada maujud waktu nuzulul Quran iki ben saestu gelem bali ning Islam. Kok kenapa? Ada pertanyaan begitu. Ayat-ayat Quran tentang Yahudi bulan bali ini. Orang ngoyak-ngoyak wong Yahudi kon mlebu Islam kok tenanan ate kaya ngono. Nemen orang ngoyak-ngoyak. Karena Yahudi itu waktu itu menjadi orang-orang banyak menjadi orang-orang kaya, tokoh-tokoh di Madinah sebelum Rasulullah datang. Bahkan setelah Rasulullah datang masih pundi-pundi kekayaan yang ada di Madinah mayoritas dipegang orang Yahudi. Jadi Yahudi itu memegang kendali lah katakan gitu. Kalau sampai tokoh-tokoh Yahudi mlebu Islam, ayo guduk mlebu Islam kabeh ngono. Nek mereka masih mokong ya rekoso ngono. Angel dakwah kepada bawahan mereka. Ya ada gelem sebagian tok tapi kalau sampai mereka mlebu Islam syarat teori ya kudu biasanya kan orang mengikuti pada tokoh-tokohnya gitu. Bismillahirrahmanirrahim di bulan-bulan ayatnya tentang Yahudi lebih banyak itu dieling-eling ke min ali fir'auna saking kejaran keluarga Fir'aun yasumuna kang bakal ngincepake sapa ali Fir'aun ngincepake kum ing kalian ayuziqun tegese padha ngincepake sapa ali Fir'aun kum ing kalian su'al azab ing siksaan sing berat ai asyad bismillahirrahmanirrahim asyaddahu paling berat-berate azab wal jumlatu utawi jumlahe apa jenenge yasumunakum mau hale padha ngrak ngincipake sapa ali Fir'aun kum ing kalian soal adab min domiri anjainakum saing domiri lafal anjainakum ngeten nggih Raja Fir'aun sak bala tentarane sing mendapat posisi-posisi penting ning kerajaan Fir'aun niku yang katanya Fir'aun zamane Nabi Musa itu namanya Ramses itu mendapat gelar Fir'aun. Semua raja-raja di sana juga dapat gelar Fir'aun. Raja-raja Mesir itu gelar Fir'aun. Jadi Fir'aun itu bukan satu orang, tapi gelar seperti sultan dan sebagainya. Nah ini namanya Ramses katanya, menurut beberapa ahli tafsir. Nah ini dia dan pasukannya dan orang-orang penting itu diambilkan dari suku asli Mesir. Yaitu suku Kipti namanya. Kibti. Qaf, ba, ta, ya. Lah kemudian suku Kipti itu yang asli Mesir. Lah yang pendatang itu yang Bani Israel. Pendatang diperlakukan tidak adil. Zaman Fir'aun. Jadi orang iso pendatang mendapatkan posisi strategis nih pemerintahan, nih tentara, tidak bisa. Orang dekat Fir'aun ya orang-orang Kipti semua gitu. Nah, Nabi Musa itu sama Bani Israel sak rombongane gitu. Tapi pernah Bani Israel
mendapat posisi Perdana Menteri. Rajane tetap dia Fir'aun, tapi Fir'aun di eranya Nabi Yusuf. Di era Nabi Yusuf. Nah, karena dianggap Nabi Yusuf itu di samping ahli menatap masa depan, ya, bahwa nanti akan ada 7 tahun masa subur makmur, kemudian 7 tahun lagi ada masa paceklik. Dianggap Nabi Yusuf orang yang ahli menatap masa depan, juga ahli mengatur. Mungkin sudah dites sama Fir'aun saat itu. Fir'aunnya zaman Nabi Yusuf itu adil, meskipun tidak beriman tapi adil. Nah, ketika tidak beriman adil, menjadi bawahannya itu boleh. Nah, buktinya Nabi Yusuf jadi Perdana Menteri bawahannya Fir'aun. Asal adil, di mana tidak diganggu. Nabi Yusuf dengan bawahannya tidak diganggu oleh Fir'aun. Ya, dalam beribadahnya, dalam dakwahnya tidak diganggu. Sudah, itu cukup. Jadi beda Fir'aun zamannya Nabi Musa kalau Fir'aun zamannya Nabi Yusuf. Nabi Yusuf adil. Zamannya Fir'aun Nabi Musa walah kejeme. Yuzabihuna hale padha nyembelih ngono sapa ahli Fir'aun mau. Bayanun iku dadi bayan, keterangan lima maring lafal qablahu sadurunge yuzabihun. Abna aku meng anak-anak lanangmu. Dadi al mauludin yang padha lanang-lanang sing padha dilahirke. Wa yastahyuna lan padha nguripi sapa ahli Fir'aun, nguripi ayastaqauna tegese padha netepake ora dipateni sapa ahli Fir'aun nisa aku meng wedok-wedok. Kenapa kok terjadi pembunuhan anak-anak kecil di era wabil khusus yang dari Bani Israel? Dipateni karo sapa Fir'aun sing anak lanang. Liqauli ba'dil kahana, krana ucapane sebagian wong sing ahli bedhek, dukun-dukun bedheke Firaun, lahu maring Firaun. Dukun-dukun bedheke ngomong, inna mauludan, sak temene di tahun ini Firaun iku akan ada anak laki-laki lahir. Yuladu kan dilahirkan pemaulud dalam tahun ini. Fibani dalam satu tahun di era itu pokoknya. Bani Israel lain dalam Bani Israel. Jadi kadang-kadang ya tebakannya ya maut ya, hebat. Ada kadang-kadang orang bener juga ahli tebakan mereka. Ya kuno kang ono yuladu kan dilahirkan fi Bani Israel. Ini dari Bani Israel, bukan dari suku Kipti. Ya kuno kang ono sapa maulud iku sababan dadi sebab li zahabi mulkika, maring ilange kerajaanmu. Kalah kok kerajaan. Terus badane tukang dukun-dukune kaya ngono, Fir'aun membuat keputusan. Siapapun yang lain tahun iki pateni sing lanang saka Bani Israel sing diuripi sing saka Kipti. Bani Israel yo entekno. Do mati ora ana penggantine, generasi penggantine. Jadi gara-gara ucapannya dukun. Oh ya, tadi saya perlu sampaikan, Fir'aun itu gelar, bukan nama orang. Makanya Fir'aun zaman Nabi Musa dikenal dengan Ramses misalnya. Nah, makanya ada gelar lagi Qaisar atau Qaisar bahasa Arab, baik Qaf ya Sod Ra. Qaisar. Kalau kita Kaisar. Kaisar itu untuk raja-raja Romawi, Kaisar. Itu bukan nama orang, itu gelar. Seperti Fir'aun itu gelar, Kaisar juga gelar. Nah, Fir'aun gelar untuk raja-raja di Mesir, kalau Kaisar gelar untuk di Romawi. Ada lagi Kisra, itu untuk Persia. Raja di Persia itu namanya Kisra.
Lah kalau di Ethiopia yang jajaran karo Eritrea dulu itu gabung, Eritrea bagian dari Ethiopia. Namanya An-Najasyi. An-Najasyi bukan nama orang, itu gelar. Ada lagi di Yaman itu rajanya namanya Tubba dalam arti dia itu bayangan. Mungkin dari bayangan, dianggap bayangan itu Tuhan, piye. Tubba. Nah, kalau di Turki dulu namanya para pemimpin Turki itu Khoklon, dinamakan Khoklon. Bismillahirrahmanirrahim. Terus di mau. Wa fi dzalikum, lan iku dalam semua itu ail azab awil inja, siksaan atau nyelametke kepada Bani Israel pada era mbah-mbah munise. Balaun utawi cobaan, aibtila untuk kese ujian, au in amun utawa aweh kenikmatan, diuji wi sepira syukure mir rabbikum sanging pangeranmu azimun kang gedhe. Wa iz faraqna ai wal quru tegese ilinga sira kabeh Bani Israil, iz faraqna nalikane nyigar sapa ingsun Allah, ai falaqna tegese nyigar sapa ingsun Allah bikum kelawan kalian, ai bisa babikum kelawan sebab kalian. Waktu itu kan ngeten nggih, Nabi Musa karo pengikutnya diperintahke Allah kan hijrah, pindah ke Mesir. Karena semakin zalime Fir'aun semakin menjadi-jadi. Apalagi Nabi Musa itu apa jenenge ora sengaja mateni suku Kipti. Suatu ketika ada anak muda dari suku Kipti dengan anak muda dari suku Bani Israel tukaran. Nah, tukaran dipisah karo Nabi Musa, niatnya Misa. Oh, mungkin Misa rada kebanteran oleh mukul piye ngono dipisah ngono. Mati. Nabi Musa iki mudeni wong. Karena cara Jawane duwe ajian brojo mesti mukjizat. Jadi trimo dipisah tok iku mati dadak sing Kipti. Di tengah-tengahi ngono iki lho di enekno ngono. Pas Kiptine mati. Bahaya. Iku terus diancam karo Firaun Nabi Musa. Diancam arep dipateni gendi. Di samping bawane Nabi Musa, apa jenenge pengikut Nabi Musa sang Bani Israil ya dianggap ora loyal karo Firaun apa piye ngoten. Dikejar lari sampai pada pinggir segara. Jalan satu-satunya kudu nyemplung ning segara utawa menghadapi pasukan Firaun. Menghadapi orang mampu soal jumlahnya akeh. Jadi ternyata kalau jumlah kebanyakan dari lawan itu boleh untuk lari, bukan takut. Kadang-kadang wong ora sanggup perhitungan misalnya. Nabi Musa ahli perhitungan, nabi pinter. Terus orang nggo perhitungan ku sing dudu nabi ora pinter sisan itu. Tapi sok-sokan paling beriman. Orang nggo perhitungan. Nabi Musa nggo perhitungan iki tabrake Bani Israil ora senjatanya terbatas, gitu, ora terlatih, jumlahnya kalah akeh, ya wis lari wae, menyelamatkan diri. Itu tidak apa-apa, bukan menghilangkan iman terus murtad misalnya, sedek-sedek sebutan-sebutan seperti itu. Tapi ndelok situasi, ngoten. Seorang pemimpin seperti Nabi Musa. Nah, barang wis tutup pinggir segara,
piye iki ditabrak kalah diperkirakan entek karo Bani Israel. Nyemplung segara ya bahaya. Dalam keadaan kebingungan itu Allah paring wahyu karo Nabi Musa. Kuwi tongkatmu kuwi lho keplokno ning ngene segara. Fam falak kok al-bahri kemudian misah. Ngiwa karo nengen dadi koyok gunung ngono, koyok bukit besar tinggi airnya. Bawah itu kering. Terus lewat. Bareng wis lewat terus rampung kabeh Bani Israil iso nyabrang. Jadi segara Kulzum wallahu alam, mungkin sekarang yang disebut dengan Laut Merah wallahu alam, kita tidak tahu persisnya. Terus nyabrang, Firaun ngoyak. Waktu itu Firaun ya ragu-ragu nganggo dipimpin karo Firaun sendiri nganggo apa saiki sing kuda sing isine papat ngarepe terus engko ana mburine enak kereta kencana. Numpak kereta kencana mimpin pasukan. Bareng wis tengah laut Gusti Allah perintah, pukulno meneh kuwi. Apa jenenge tongkatmu kuwi. Tok ning ngene ndi tak apa banyune iku mau. Balik. Lah Firaun tenggelam di situ. Cerita itu diceritakan dengan lengkap detail dalam Al-Quran. Waktu itu akeh wong sing ora percaya. Dari mana Al-Quran mendapatkan cerita ini? Nah, ternyata ditemukan. Fir'aun itu satu-satunya ya, semuanya kan dimumi ya, di mumi. Dari semua mumi yang ada itu ada satu mumi. Ada satu mumi yang mengandung asin. Seorang profesor ahli yang meneliti mumi itu dari Perancis itu. Begitu asin. Loh, lagi jojo. Fir'aun Ramses ini yang tenggelam di laut karena asin sendiri. Yang lain, mumi-mumi yang lain urano mengandung kadar garamnya. Ini kok ada? Ya Allah, nak benar cerita Al-Quran itu. Luar biasa. Bagaimana Rasulullah dengan Al-Qur'annya bisa bercerita secara detail tentang hal itu yang ribuan tahun sebelumnya. Tidak ada referensi yang bisa diambil untuk cerita detail itu. Ini kan imma bohong Rasulullah, wa imma benar. Tak benar dari mana sumbernya? Pasti wahyu. Ngono lho. Akhirnya karena benar yakin si profesor itu masuk Islam apa dia? Dari Perancis. Bismillahirrahmanirrahim. Hatta dakhaltum sing padha mlebu sapa sira kabeh. Hu ing al-bahar haribin hale padha mlayu min aduwikum saking musuhmu. Fa anjaina mongko nuli nyelametake sapa ingsun Allah kum ing kalian minal gharqi saking tenggelam. Wa aghraqna nenggelamke sapa ingsun Allah ala Fir'aun ing keluarga Fir'aun qaumahu tegese kaum Fir'aun ma'ahu sertane Fir'aun wa antum halite kalian iku tangdurun padha ningali sira kabeh ilam tibaqil bahri maring nelangkepe segara sing asale tengahe sat banyune nelangkup meneh alaihi mengatasi ala Fir'aun